Apratopo ke kuwung kembang lintang saloka langit wok surya lan tengsu kasirapun lan udan puncak angkasa bumi bungkah pratiwi oyote bayu bojro Retnaning pawiwahan tinarbuka rahayuning sedya kandewasan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng jenengan dika para sesepuh bini sepuh, para alim, para ulama, panjenenganipun para perangkat desa. Tamu agung kakung miwah putri langkung-langkung dumateng kang mengugati Bapak Wardi miwah Ibu Srini, kadang pisan Bapak Muklis saha Ibu Supriyatin. Keparenga miyak kamardikan jengandika Bapak Wardi Ibu Srini ingkang sampun njatuh keramikaken atmojo siwipun Roro Aprilia Febi Farah Liza sarjana farmasi ingkang sampun kajatuh kerami kalian atmojo kakung Bapak Muklis Ibu Supriyatin Lutfi Hafizudin ahli madya farmasi ingkang sampun kalampahan rikala dinten Jumat Surya 13 Juni tahun 2019 nedya rahayuning sedya dinten menika risang temanten badhe kapanggihaken anut satataning adat daya-daya reroncening adicara kabiwada jengkarira risang temanten putri tek cedhak ing sasana rinengga kaya kinanthi ing tengahing padang bulan. Nedenging purnama sidhi kinarya pambukaning kandha kawulaning Gusti jalma limrah Bapak Wardi miwah Ibu Srini kang tansah ngolah budi dayane manungsa dene bumi banyu angin lan hakni dadi srana panggesanganing para manungsa kang tuwitah ing alam donya manembah dhateng Gusti kewajibaning jalma limrah ngabekti dumateng ngarsa Gusti kang akarya loka dadya kewajiban ing benjing mugi titiwanci sowan dhateng ngarsaning pangayunaning pangeran
sageta pikantuk kasuwargan jati. Lamat kapiarsa ngling pradangga. Nulya kabiwadot sengkari rorisang temanten putri kang binayangkari. Kalarapaken dening Rekyan Dewi Pergiwa kang dadi pramukaning lampahira. Nulya katon kicating pada kang sumunar sumunu agilar-gilar. Kadya kancana binabar. Lah menika ta risang pinanganten putri ya Rara, Aprilia, ya Pebi, ya Parah, Lisa. Tuhu wanodya kang sulistyang warni hangagem busana. Kadya busananing garwana ta awarni kresna tinaretes ing sesotya kang nawaretna. Kinarya lumaksana kadya werdu hangga sasra kang lumagu ing wanci dalu. Hangagem cundhuk ing rikmanira. Sinarengan sekaran melati rinonce kang sinamiraken ing pamidhangan sisih kanan. Gandaning melati arum wangi nganti kaya ngebek ing jroning pawiwahan. Panodya kang sulistya ing warna palarapane kang nyela cendani. Alis nanggal sepisan hidupnya tumenging tawang. Netra blalak kedepe damar kanginan. Pipi kang duren sajuring. Lati gula sademling waja miji timbul. Esme pahit madu. Janggut anyangkal putung jonggo ngolan-olan hangelung gadung. Asta kang gendhewa pinenthang weweging pranaja singset kapathet dening ageman. Sasat cengkir gading piningit lamun cinandra nganti kaya njebel-njebelno mekak madya setu bandaning salira. Prapten wian kang tinuju kapratitesaken dening Nyi Juru Sumoga nuninggih Ibu Wanti kaya-kaya wis purna laju lampahe kang Ibu Rama dalari sang temanten putri dumugi ing sasana rinengga. Rahayuning sedya risang temanten putri Rara Aprilia Febi Farah Lisa ingkang kadherekaken kalian Ibu miwah ingkang Rama sampun dumugi yan kang kanjuk kepara lenggah hanggana raras. Hanggana sarira raras kawuryana teges lenggah piyambakan kang sumengkaning bojro kaya wagi-wagi enggal kliwana gagi enggal daup. Sang Narapati lampahre nira alon bijelang nira
Sang Narapati busana keprabon ginarabek badaya yuwarnane solahira wingit ler widodari tumrun ler widodari kacarita salebeting pawiwahan wis ungyan kang tinuju wong abagus kang apindha nalendra ingkang badhe hanetepi upacara adat Widiwidana winastan upacara panggih tumuli kajengkaraken risang temanten putri saking sasana rinengga saha dhauping temanten kekalih kairing swara kodhok ngorek ing patirtan. Sang Surya Sumorot padang hanrawang Nulya wis dumugi wahyane mangsa kala dumawae ngakodrat ana titaing Gusti kang isipat jalu kelawan wanita jalu ya kuwi priya kang kaesti putri ya kuwi wanita ila-ila ujare kena cinanding angkasa sarta mulat dhateng endahe dening budaya tulus sinartan badhe hanetepi upacara adat Widiwidana adat ya kuwi tata cara widiwerdinipun Gusti Wiluhur Dana Mengkuwerdi paweweh salah setunggaling titah adicara ingkang saestu ageng pangaribawane dumateng sok sintena kawulaning Gusti kang kersa nguri-uri sarta nindakaken budaya menika laju lampahe temanten kekalih sangsaya dangu sangsaya caket tangkeping catur netra mahanani pangaribawa rasa tresna kang tumanem jero sanubari tumuli kumlawe astane risang penganten putri melempar gantal gondang kasih wong agung kang apindha nalendra mbalang gondang tutur marang gununganing ati gondang kasih gondang tutur kang dumadi saking roning suruh kang
pinilih rose tinangsulan lawe wenang suruh sumrupa nganti weruh pinilih temu rose ketemu raos tersokeng sejati antawis kakung lan putri kaiket ing lawe wenang yaiku kaiket ing palakrama suci nyawi jiwiwit dinten menika ngantos sak lami-laminya tuhu sangsaya caket hanya ketiken ndoga sarta tirta wening kang wis katingal kumbambang kambanging kanthil melati kelawan mawar kaya tansah kumandhil-kandhiling padoning netra winawaring tembung manis dadi lambang kaendahan daya-daya antiga tinapaking padha dening temanten kakung pecah sanalika pecahing antiga ambabar daya mecah wiji dadi pinilih tigan ayam kampung menika samangke sak sampunipun netes sanadyan taksih alit saged pados tedha saged nedha kiambak mangkono risang temanten putri Hamiji isamparane kang raka mawi sarining sekar kang dumagi saking tripuspita gandane arum wangi diharapkan kedua mempelai bisa menjaga nama baik dari terah kedua orang tuanya. Lutfi Hafizuddin ingkang dinten menika sampun kagungan garwa tumuli arsa njunjung derajat keng garwa tinuntun murih tansah manembah dumateng ngarsaning Gusti kang akarya loka ngabekti dhateng keng ibu miwah keng Rama kaya hamung sakedhep netra para tamu temanten wis jumeneng jajar sesandingan tumuli arsa kaboyong jengkar saking sasana panggih tedhak ing sasana rinengga dene tindakira kiraping temanten nganti kaya Sri Nalindra kang lagi tindak cengkrama kelawan kang garwa sumilak hangilak-ilak margyageng kang arsa kanggo lumaraping sekar cepaka mulya sajodho tumuli ngabiyantara ndepani ing samarga marga Raden Gatotkaca kelawan Pergiwa kang sinaraya dadi manggalaning yuda saguh ndepani bebaya ing samarga marga nulya katingal panjenenganipun kang bapa nuninggih Bapa Wardi kang sampun jengkar mboyong temanten sakloron saking sasana panggih tedhak ing sasana rinengga temanten kaboyong temanten kagendhong rinangkul kinempit-kempit mugi temanten kekalih anggenipun lumampah ing alam bebrayan saged tansah tuntunaning reh kautaman sindur kang awarni seta myang rekta dadi patuladan wani yen to bener wedi yen to tumindak kang nista sampun dumugi ing sasana kang Mustinata tumuli wujuding sindur kalala saking gendhunganipun Kang Rama satemah Bapa Wardi lenggah
arsa nimbang katresnannya dateng Atmaja kakung lan putri. Salebeting timbangan ponang ibu jumeneng wonten ngarsa. Temanten sakloron tumuli atur pangandika ingkang kawijiling lisan. Bapak, abot sing endi timbangane Pakne antarane putramu kakung lan putri? Bapa Wardi ngendika padha abote. Midhanget atur pangandika Bapa Wardi tumuli Ibu Srini ngaturi jumeneng dumateng temanten kekalih saking pangkonipun Bapak Wardi. Pangandikanku marang panjenenganmu Bune, padha abote kuwi mengko teges pus padha bobot timbang katresnanku ora mbanci mbanci ladan tumraping anakku wadon lan anakku kakung Bune. Syukur sekedhik mula dina iki Bune putra putrimu wis samapta diwisuda ning alam bebrayan, tak wisuda uga dadi raja lan ratu ana ing dina lan dalu mengko. Tumuli temanten kalenggahaken lenggah ing dampare nenggo. Dampar awarni seta sinebaran. Sari-sari sekaran kang maneka warni sumangga Bapa Wardi temanten kalenggahaken. Sak sampunipun lenggah sesandingan kaya ilang sipating jalma sawantah. Ora mantra-mantra Aprilia kelawan Lutfi nganti kaya wijiling Bathara Kumajaya lan Kumaratih. Yen to curiga wis pinanggih kalawan warangkanira tubuh sampun trep antawis temanten kakung lan putri. Acara selanjutnya adalah acara bentuk tanggung jawab atau tugas seorang pria yang telah mempunyai istri mencari nafkah. Hasil jerih payah diberikan kepada sang istri pados pangupa jiwa satemah sedaya kaparingaken dumateng kang garwa kangge nyekapi kabetan anggenipun emah-emah salebeting siang pantaraning ratri. Kacar kucur kang dumadi saking yatra receh beras kuning kacang kawak dele kawak yatra receh Aprilia Lutfi temanten kekalih salebeting emah-emah boten kenging nyepelekaken perkawis ingkang alit. Beras kuning dadi simbol kejayaan, kacang kawak dele kawak nalika samono wong liya saiki dadi sanak, nalika samono wong adoh saiki dadi cedhak. Antawis Bapa Muklis kalian Bapa Wardi saderengipun dede sinten-sinten nanging awit anggenipun ngemah-emahaken putra putrinipun satemah Bapa Wardi kalian Bapa Muklis dados keluarga agengipun dados tiyang ingkang caket. Aprilia saha Lutfi adalah putra-putri yang luhur budi. Walaupun kelak mereka dalam berumah tangga telah bergelimang harta, namun akan selalu ingat dilahirkan ke dunia lantaran ayah dan ibundanya. Untuk itu mereka akan selalu meluangkan waktu sowan ngarsa dalem Rama Ibu tuwi kawilujengan sarta asok bulu bekti glondong pangareng-areng Peni Raja Peni kinarya tondo dharma bekti putra putri dhateng ngarsaning Rama lan Ibu Pertiwi. Bungah rasaning penggali ibu nggir sliramu kang tansah eling lan bekti marang wong atuamu tak dongakake anggonmu omah-omah mengko kasembadan apa kang dadi setiamu gasar gampang anggonmu nggayuh boga wastra ya nggir. Dene iki titipanmu mengko sawayah-wayah bisa kok pundhut kanggo pawitan anggonmu omah-omah kaki nini. Nistakaken dawuh Ibu. Sendika dawuh Ibu.
Adicara salajengipun nunggih adicara Darwanimah srana manunggaling cipta rasa karsa antawis Aprilia Bebi Parah Lisa Lutfi Hafiz Yudin. Dar sareng menika mratelakaken manunggal ing cipta, manunggal ing rasa, manunggal ing karsa. Daharan ingkang kaparingaken dumateng risang temanten kekalih ugi dadya kekiyatan kiyat santosaning batos tumuli temanten badhe kaparingan unjukan munjuk tirta kang wening linambaran katresnan kang suci dadya prabawa anggenira nempuh ing alam brayat agung adem ayem tentrem saklami-laminya. Sigegeng kacarita gendya kang kawuwus risang temanten arsa sungkem namung keparenga dumateng panjenenganipun Bapa Susilo katuran ngelolos duwung keris ageman risang temanten kakung dumateng Bapa Susilo katuran tedhak ing sasana ngelolos duwung. Punapa tamirah ingsun prihatin waspagung bijil dahat tanpa karya sengkan rine mekan Gusti gelung rinu sak sekarnya sumawur gambir melati wis jengkar Sri Nalendra hanganding keng garwa sinedya arsa sungkem hangus wa pepadane keng ibu mewah keng Rama dumadakan nganti kaya konjening Bantala pepadane temanten kekalih
tangkeping astori sang temanten putri tumuli dahat matur dhateng ngarsa dalem ingkang ibu lah menika ta pangandikanira. Aduh ibu, ibu ingkang sampun dados papaning yoga brata sangang candra doswari laminipun ingkang sampun nglahiraken jabang bayi cenger kula pun Aprilia Febi Parah Lisa ibu. Keparengun kula ngaturaken sungkem bekti konjuk nyuwun pangapunten saking sedaya dosa lepat kula saha nyuwun tambahing berkah pangestu dalem ibu. Sungken lan bektimu wis tak tampa nini. Ana dosa lan luputi antarane aku sang sliramu dilebur dina iki. Donga pamujine ibu siang pantaraning ratri tan kendhat tak suwunake marang ngarsaning Gusti kanggo kamulyaning bebrayanmu ya nggih. Aduh Rama, Rama pepunden kula pengayoman kula ingkang ukir jiwa raga kula. Rama April ngaturaken sungkem bekti. April nyuwun pangestu dalem Kanjeng Rama. Aduh wong ayu bebasan kaya linolosan bebayune Rama nampa aturmu kang tulus saka jiwa lan ragamu. Nini anggonmu sungkem kunjuk ngarsaning bapa tak tampa ra liwat puja pangestuku tampanana lan uga sliramu tansah tak jambangi anggonmu laku omah-omah atut runtut pindhane mimilan mintuna. Lutfi Habisuddin nyadong dawuh Rama, aku titip putriku Aprilia dina iki tanggung jawab tak pasrahake marang panjenenganmu ya nggih. Lan enggal derekno garwamu nyuwuna pangestu marang Rama lan biyungmu wong bagus. Ndika dawuh Kanjeng Rama, dumadakan simpuh Lutfi Habisuddin ngarsa dalem bapa muklis Kanjeng Rama kathah lepat kawula nyuwun gunging pangapunten sembah sungkem kula katur dumateng ngarsa dalem Rama wong bagus. Bombong penggali bapak murah kaya dina iki nggih tak pengestoni lakune nganggonmu omah-omah manggih karaharjan wiwit dina iki nganti sak lawase ya nggih. Matur sembah nuwun Kanjeng Rama. Aduh ibu, kula ingkang suwan Kanjeng Ibu. Kene kaki kita mengko wigati apa sliramu tumuli simpuh dumadakan sungkem ngarsane keng ibu nggih. Ibu pengayoman kula ibu punden kula Lutfi nyaturaken sungkem pangabekti saha nyuwun tambahing berkah pangestu dalem Kanjeng Ibu. Iya nggih. Bungah penggalihe ibu lan bapak mora kaya dina iki eling nalika sliramu isih timur. Tak kudang ana ing kendhongan besok diwasamu bisa mengko wanita ayu kang utama dina iki wis dadi kasunyatan nggih. Dungane Rama, dungane ibu, anggonmu omah manggya karaharjan kabagyan sak lawase ya nggih. Dumateng ngarsa dalem Bapa Susila katingal pinganten kekalih sampun purna anggenipun sungkem tumuli sumangga kaagemaken keris sifat kandel dumateng risang temanten kakung. Ageman keris menika salah setunggaling pusaka. Mugi-mugi kanthi keris pusaka menika sang penganten kakung saged paring pengayoman dumateng garwa putra miwah keluarga agengipun. Raos sing bingah kang tanpa upami. Bapak kang menggugati miwah ibu kadang pisan so garwa. Langkung-langkung temanten ing kekalih
nglumpruk apindane kapuk nganti jegrek kaya tugu Sinukarta lenggah ing sasana rinengga. Tumuli bingar jroning wardaya kaya lega-lega nganti ana luh kang ora krasa tumiba ing panggoning ibu miwah Rama nganti kaya reroncening mutiara. Dumateng ngarsa dalem tamu kakung miwah putri setunggal muka sawiji wis purna titi adicara dhaup temanten hanamung samangke ketingalipun kadang pisan ugi pangombyong nyuwun pangapunten awit situasi radi panas mangke mbok menawi wonten atur pambagya menawi mangke wonten sambutan sakpurnaning beksan persembahan rumiyin pramila gunging pangapunten ingkang tanpa upami dumateng para-para ingkang piniji bilih samangke badhe ngaturaken menapa ingkang dados kawigadosan jengandika nyuwun pangapunten sakpurnaning titi adicara wonten menapa Ibu bekakak oh nggih wonten bekakak menika salah setunggaling wujud pengorbanan temanten kalih saguh ngorbanaken menapa kemawon kangge kabagyan kamulyan anggenipun emah-emah laksitaning bekakak nganti kaya hambata rubuh. Dalam hitungan ketiga bekakak nanti ditarik oleh mempelai putra dan mempelai putri. Siap, siap. Nanti dulu pegang dulu pelan-pelan. Setunggal, dua, pelan-pelan. Tiga. Ayo ditarik Mas, ditarik, ditarik, ditarik. Oke. Luar biasa. Pengorbanan kedua mempelai hampir sama besarnya. Wujuding pengorbanan ingkang kadamel saking ayam bekakak akan segera dinikmati oleh kedua mempelai. Alon-alon Mas, yo rasa sabaran le nyokot pupu. Aku wis gemes ya, Nduk. Tak eleh kunyus-kunyus. Yo. Aja seru-seru to Mas. Neh wis. Nah, piye masa guru sedela. Katinggal bingah jroning wardaya. Nganti kaya sorak hambata rubuh. Sedaya kang hamuningani, sedaya kang hamirsani, kang rawuh hamuningani laksitaning adicara kang tumuli sampun dumadi. Dumateng ngarsa dalem para tamu, purnaning bekakak saestu ing samangke adicara salajengipun ingkang inggih menika sinengkuyung kali saking kadang-kadang wayang orang Barata Adimas Wowo so Laura Banwati ugi makarya sesarengan kalian tata rias Pok Leha tenda saking Ibu Wiwi Gotong Royong audio sound system Satria Nur ugi live streaming cerah foto Cijantung. Para tamu kados sampun samapta, mohon maaf untuk di depan pelaminan untuk dikosongkan karena ada satu beksan persembahan, beksan tari Gatut Kaca Pergiwa ingkang badhe katindakaken dening Laura Banwati kalian Adimas Wowo saking Sanggar Barata Sugeng Hamirsani. Rikata sang Gatut Kaca Kinon Mapagarta Suta teka pira krasna parto manher mucu sakti nira kang nuja
karan wang-wangis munggar Jagat Dewa Bakara Dewa Nulya kaya kejub bumi kaping 3 satra pringgondane Raden Gatotkaca arsa ngambah dirgantara gegana arsa upadi dununging kekasihira Dewi Pergiwa satemah mandhap saking dirgantara kaya nglumpruk datang Darbedaya kumel kuca kathahing wanodya kang sulistenging warna nanging Dede kekasihira Dewi Pergiwa tumuli lerem kaya nganti isa sare balung paket nggih sare tumuli Raden Gatotkaca kaya sumpena nyumpena kepanggih kaliyan wanodya kang dadi kekudanganing Nala
rasane waduh waduh kledang-kledang wanita kang sulistiwarna pakulitane nyesun langsing rek mau ngembang bakung retro galak galak kenes luwes wah kaya-kaya iki sopo nang prapekane aku dadi gandrung kapirang Yayi Wanudya kang Sristhi Parni apa bener sliramu Dewi Pertiwi Mangkero Raden kok jengandika sampun pirsa jengandika menika sinten Raden kawruhana aku Gatotkaca Satra saking Pringgondani kang wis pinesti dadi jatuh kramane Dewi Pergiwa kaya jatuh kramane temanten ing dina iki lenggah ing sesandingan ing madyaning payuhan kula Yayi manutaya sinarmu tak pundhut garuk mangkero miyen Raden boten gampil mekaten manutya saged kapundhut ing kakung para tenengan garwa nanging darbe pamundhut darbe panjipun panjur nopo paton ora njaluk padhaning lintang lawan rembulan dadi raja brana ingkang nuwuhaken raos tresna ananging tanggel jawab dumateng garwa putra sarta keluarga menika ingkang langkung utami menapa jengandika sagung Raden yen namung kaya mangkono kang dadi panyuwun tak saguhi dina iki uga seliramu tak boyong marang Pringgondani tak sengkalake laluhur dadi bojoku manutaya wong ayu menawi mekaten panjenengan sampun sanggah minangkani menapa kang dados panyuwun kula sanggah kula manut Raden Gatotkaca menawa sliramu saguh mara nyaketa marang pun kakang ayu-ayu tak derekake marang Pringgondani monggo Raden Gatotkaca kasih tepuk tangan yang meriah hadirin beksan Gatotkaca Pergiwa mekaten persembahan beksan Gatotkaca Pergiwa ingkang katindakaken dening Laura Banawati so Adi Mas Wawa ingkang mijil saking Sanggar Wayang Orang Barata gungan kang menggugati hamuningane wekdal menika kalenggahan menika sampun karawan rombongan pisan ingkang ngasta kula wangsa cacahipun boten saged kaitang mawi wilahan awit saking keparengipun ingkang minyul pakurmatan panjenenganipun Bapa Muklis anggenipun sowan boten saged matur piyambak pramila lebda badhe utusan dumateng salah setunggaling sepuh ingkang sampun pinitaya dening keluarga ageng Bapa Muklis pramila ing wekdal sakmenika sedya luhur Bapa Muklis sowan wonten ing mriki badhe kaaturaken sambutan saking kadang pisan ingkang dipun salirari kalian Bapa kawula Bapa Haji Dadi Supriyadi dumateng panjenenganipun wekdal saha swasana kawula aturaken nuwun nuwun. Ini Pak. Tes tes
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wa syukurillah ala ni'amillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa karim wa azim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Shadaqallahul azim. Yang terhormat para alim ulama, para kiai, para ustadz, para guru yang hadir di tempat ini, juga para undangan yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, insya Allah tidak mengurangi rasa ta'zim dan hormat saya kepada seluruhnya. Terkhusus kepada keluarga besar mempelai putri Bapak Suwardi dan Ibu Srini, juga Ananda Aprilia Febi Paraliza. Kami mengucapkan jalan-jalan ke Bekasi, jangan lupa membeli sasa. Kami ucapkan banyak terima kasih atas sambutannya yang luar biasa. Itu ngapalinya lama banget. Waduh. Juga yang saya hormati seluruh kameramen dan para panitia semuanya yang ada di sini, kami mengucapkan terima kasih. Oleh karena itu, puji syukur kita selalu panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang atas nikmatnya lah, atas inayahnya lah kita dapat berkumpul di tempat ini dalam rangka kita melaksanakan resepsi pernikahan antara Lutfi Hafizuddin dan Aprilia Febi Paraliza, yang alhamdulillah di tanggal 13 kemarin di hari Jumat yang mulia telah kita laksanakan akdun nikahnya. Namun sebelum akdun nikah kita juga sudah mengadakan menghitbah. Bapak-bapak, ibu-ibu, sangat panjang perjuangan Bapak Lutfi Hafizuddin. Sekarang kita sudah sebut Bapak ya, karena sudah nikah. Beliau sangat waktunya dikhususkan kepada calon pengantin. Tidak ada lelah, tidak ada capek, karena tujuan beliau belum tercapai. Kemarin alhamdulillah di hari Jumat tanggal 13 sudah tercapai, yaitu menikahi De Febi. Alhamdulillah wa syukurillah. Untuk itu saya mewakili dari keluarga Bapak Mukhlis dan sekeluarga semua mengucapkan banyak terima kasih, dan kami juga
mohon doa restu dari para hadirin yang hadir di sini agar anak-anak kami ini kedepannya menjadikan keluarga-keluarga yang sakinah, mawadah dan rahmah. Juga Allah berikan keturunan yang soleh solehah. Kita doakan juga kita semua yang hadir di sini Allah berikan keberkahan. Dengan izin Allah lah kita dapat berkumpul di sini. Semoga silaturahmi kita tidak putus hanya di sini. Para hadirin yang berbahagia, juga kita tidak lupa untuk memberikan salawat serta salam kita kepada Nabi kita Muhammad SAW dengan mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Saya kemarin memberikan sambutan di akad nikah, berjanji kepada Sahibul Hajat kami tidak membawa apa-apa hari kemarin itu, hanya membawa lutfinya saja karena dia yang paling penting. Nah sekarang saya janji untuk membawa seluruh kelapa gading, namun ini hanya seperempatnya Pak. Alhamdulillah kami berangkat tadi sekitar jam 3:30 pagi Bu, ke masjid dulu maksudnya gitu, ke masjid dulu, sarapan dulu, akhirnya alhamdulillah berangkat jam 9. Alhamdulillah sampai sini pas waktu ya, alhamdulillah kita sudah standby di sini. Oleh karena itu kami datang bukan berarti kami ingin menyerbu yang punya hajat, tapi kami ingin mendoakan. Kami ingin mendoakan saudara kita Bapak Lutfi dan Febi, juga keluarga Pak Muklis dan Bapak Suwardi, agar selalu Allah berikan keberkahan dan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kami mohon maaf bila bawaan-bawaan kami banyak kurang berkenan di Sahibul Hajat ini, kami mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Oleh karena itu sekali lagi saya mewakili keluarga Bapak Muklis mohon doanya, dan Bapak Suwardi serta Ibu mohon doanya. Kita doakan agar anak-anak kita ini yang sudah melaksanakan akad nikah dan resepsi ini, semoga Allah berikan panjang umurnya karena ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dimudahkan segala urusannya, Allah tambahkan dan memudahkan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Itu saja yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya kami mohon maaf. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau yang terhormat Bapak Ustadz Guzaini untuk menerima acara penerimaan atau acara pasrah dari mempelai putra. Kepada beliau Bapak Ustadz Guzaini untuk menerima apa yang telah disampaikan dari Bapak Haji Dadi Supardi, dan mohon kiranya nanti untuk diakhiri dengan doa penutup. Kepada beliau waktu kami persilakan. Mohon untuk Bapak Ustadz Guzaini dalam menyampaikannya di depan pelaminan menghadap ke tamu. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi huwal ahad al-wahisu tomatu yahdi lirasad bi khairi khalqika syafi'il umami ya rabbana salli alaihi salimi wal ali gharriqna bi bahril wahdati fi kulli halin daima wa sa'ati. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqad qallahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
wa ankihul ayyama minkumus solihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara'a yughnihumullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tazawwaja faqad utiya nisfal ibadah. Al-hadis au kama qala sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul habibul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bihadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para asatidz wal ustadzat, utamanya al-mukarram beliau Bapak Kiai Haji Dedi yang telah menyampaikan sambutannya, wakil dari beliau Bapak Mukhlis beserta keluarga besar yang sama-sama kita muliakan, Bapak Brigjen TNI, lupa namanya, yang saya hormati dan yang terhormat, terima kasih berkenan hadiri acara kami. Kepada Sohibul Hajah, beliau Bapak Wardi beserta Ibu Srini dan keluarga besar yang berbahagia, kedua mempelai yang bisa kita lihat sendiri kebahagiaannya luar biasa. Dari pagi, dari dijemur sampai di pelaminan masih semangat karena pengantin baru. Mudah-mudahan bapak-bapak ibu yang sudah menjadi pengantin lama serasa pengantin baru kembali. Amin. Pertama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayah dan maunahnya, sehingga pada kesempatan siang hari ini kita dapat menghadiri resepsi pernikahan Ananda Mukhlis, Ananda Lutfi dan Ananda Febi dalam keadaan sehat walafiat, tiada halangan suatu apapun. Sholawat teriring salam semoga senantiasa terhaturkan karibaan paduka alam Sayyidil Mursalin Sayyidina wa Maulana wa Safina wa Habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa tabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Dan mudah-mudahan Allah senantiasa limpahkan kepada kita semua yang selalu berupaya dengan semaksimal mungkin. Amin ya robbal alamin. Para hadirin hadirat tamu undangan rahimah wa akramakumullah. Tadi sudah disampaikan panjang lebar dari perwakilan Bapak Mukhlis beserta keluarga besar. Hari ini adalah melanjutkan acara yang kemarin. Alhamdulillah akad nikah telah dilaksanakan pada hari Jumat kemarin dengan baik dan mudah-mudahan membawakan keberkahan, utamanya kepada mempelai berdua, sehingga dijadikan keluarga yang sakinah, mawadah warahmah fitini wa dunya hatal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Atas nama keluarga besar Bapak Wardi, pertama mengaturkan ahlan wa sahlan bihudurikum, selamat datang di tempat kami. Seperti yang Bapak Ibu pahami, ya seperti inilah keadaan keluarga kami. Dan yang kedua mengaturkan terima kasih yang sedalam-dalamnya. Kemarin ketika akad nikah beliau menyampaikan sebagaimana tadi yang disampaikan, dan alhamdulillah di saat resepsi pernikahan juga sebagaimana disampaikan oleh beliau tadi, Bapak Haji Dedi, kami atas nama keluarga tidak bisa membalas apa-apa kecuali untean doa jazakumullahu khairati wa sa'adati dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Atas semua bawaan, buah tangan maupun keluarga telah disempatkan menghadiri atau datang di resepsi pernikahan anak kami. Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih yang sedalam-dalamnya.
dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Semuanya yang telah dipasrahkan atau diserahkan kepada keluarga kami terima dengan hati terbuka dan tangan terbuka. Mudah-mudahan atas kebaikan semua yang telah diberikan kepada keluarga kami menjadikan manfaat, menjadikan sambung silaturahmi, tidak cukup sampai di sini, akan berlanjut ketika nanti di akhirat nanti. Dan insya Allah untuk pengantin sudah diserahkan kemarin, sudah kami terima dengan baik, dan kami sekeluarga mengakui Bapak bahwasanya Ananda Lutfi atau Mas Lutfi ya sudah kami anggap sebagai anak saya sendiri, dan insya Allah mengenai hal-hal yang kurang atau tidak sesuai dengan keluarga kami, insya Allah kami siap untuk mengarahkannya dan mendidiknya dengan baik. Begitu juga anak kami nanti Febi apabila bermain atau berkunjung ke keluarga Bapak Mukhlis, kami mohon untuk disamakan seperti yang telah kami jalankan. Terima kasih. Kiranya hanya itu yang dapat sampaikan mengenai doa. Tadi sudah didoakan oleh beliau Bapak Kiai Haji Dedi, kita tinggal mengaminkan saja. Semua mudah-mudahan doa dari Bapak baca di Dedi tadi dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, amin ya robbal alamin. Hadirin rahimah wa akramakumullah, demikian yang dapat saya sampaikan atas nama keluarga besar dari Bapak Wardi dan Ibu Srini, dan atas nama pribadi mengaturkan terima kasih sedalam-dalamnya dan mohon maaf atas segala kesalahan dan kekurangan. Usikum wa nafsi bi taqwallah wallahu wafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kedua keluarga yang telah mewakili dalam rangkaian acara sekabur sirih atau sambutan baru saja berakhir panjenenganipun Bapak Ustadz Kujaini yang telah menerima kedatangan dari keluarga Bisan yang telah disampaikan oleh beliau yang terhormat orang tua kami, guru kami, Bapak Ustadz Bapak Haji Dadi Supriyadi. Rangkaian kata-kata telah menjadi doa dan juga menyampaikan kalimat semoga menjadi nasihat. Doa dan nasihat wabil khusus ditujukan kepada kedua mempelai Pepi dan Lutfi yang saat ini tengah bersanding bahagia di singgasana, dan umumnya kepada kita semua yang hadir. Bapak Ibu hadirin sekalian, demikian acara berakhir setelah acara sekabur sirih dari kedua keluarga. Untuk itu mohon berkenan kepada rombongan atau segenap tamu untuk memberikan ucapan selamat kepada kedua mempelai. Dan setelah memberikan ucapan selamat kepada kedua mempelai, untuk sudikirannya menikmati santap siang yang telah disiagakan oleh ibu-ibu pramusaji, rekan-rekan pramuladi, juga kehadiran dari segenap rombongan mewakili Sohibul Hajat, kedua orang tua kami Bapak Wardi dan Ibu Srini. Mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya, hambuk bilih kerawan jengandika ing antawisipun anggenipun rawuh kirang aruh, kirang lungguh tawi kirang suguh, ugi mbok menawis daya pasugatan ingkang kirang cunduk kalian kaluhuran panjenengan sami saestu Bapak Wardi miwah Ibu Srini nyuwun lumtahing pangapunten ingkang tanpa upami. Ugi samangke panjenenganipun rombongan Bisan ingkang sampun rawuh ing mriki setelah menikmati santap siang sejenak istirahat, untuk kami persilahkan juga berfoto dengan kedua mempelai atau kedua orang tua dalam rangkaian acara foto atau pamendeting gambar. Untuk itu sekali lagi segenap rombongan Bisan, baik keluarga dari Bapak Bisan,
Bapak Muklis, dan juga nanti dilanjutkan keluarga besar Bapak Warti, dan juga tidak lupa mangke nyuwun kesediaannya untuk pasukan batik juga ibu-ibu ingkang sampun dandan ayu-ayu kok bajune kok ya padha karo aku, padahal ya ora SMS lho mangejane. Ibu-ibu itu kadang-kadang ya chemistry ngono lho. Ya matur sembah nuwun ibu-ibu, mangke saderengipun napa niku nyambut damel kemringet foto riyen nggih, foto riyen untuk dokumentasi pada hari ini yang telah didokumentasikan kalian cerah foto Cijantung, juga foto dari Tata Rias Pok Leha yang saat ini kerja sama manis Gita Suara, audio sound system Satria Nur, juga tenda rias dari Ibu Wiwi Kapuk Cengkareng Jakarta Barat. Demikian rangkaian acara saking Purwomadya saha Wusono kanthi ungeling mugi rahayu. Mugi rahayu, sumangga kula dherekaken manggih karahayan, karahayon, kayuanan. Purwaning pahargyan ugi bilih samangke titi wanci para tamu badhe kondur dhateng dalemipun sowang-sowang. Saestu Bapak Wardi Ibu Sirini samangke bilih titi wanci jengandika kondur hamung nderekaken sugeng kondur. Mugi kondur jengandika saking mriki dumugi wonten ing dalem sowang-sowang manggih keselamatan kabagyan kipanggih kalian keluarga wonten ing dalem. Ugi kawula pribadi Bondan Winarno ingkang kala wau nderek leladi budaya Jawi acara temu pengantin ingkang sinengkuyung kalian kadang juru ladi Ibu Juru Sumbaga Ibu Wanti, ugi penari tapi beksan Gadot Koceng kakak tindakaken Laura Banduwati saha Wowo ingkang mijil saking Sangkar Wayang Orang Barata. Sedaya kru campur sari nderek pamuji mugi-mugi temanten kekalih Mbak Bebi saha Mas Lutfi anggenipun netepi ing alam bebrayan dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal kaparingana momongan putra putri ingkang soleh utawi solehah. Tundhonipun dados keluarga ingkang atut runtut runtung-runtung kadya mimi lan mintuna. Saestu kados sampun purna menggah adicara panggih kathah goyak gayi ing bicara kula pribadi Bondan nyuwun rumentaing jalane diap sami. Matur suwun dumateng panjenenganipun Bapak Wardi, matur nuwun dumateng Bapak Kawula Susilo, matur nuwun dumateng Bapak RT sedoso RW sekawan welas, matur nuwun dumateng para sepuh ingkang sampun paring wekdal dumateng kula Gutra kanca-kanca Gita Suara. Purnane ngatur jaya jaya Wijayanti rahayu ingkang sami pinanggih, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.